ngertine piye? Lah nek sing kono, Kene wis oversize. wis oversize kaya beda. Ngene lho, angel lho gelem wong tuwek ra disin. Dua-duar. Aduh. Aku ya ki. Wah, langsung mentul sing wedok Matur nuwun. kok gene tanggane. Wah syukurilah ya. Penjane Pak Suhadi saha Bu Atik terus liyani ya SPD. Kepareng iso ngrawuhke dagelan sing lagek naik daun dan dagelan sing lagek kondang-kondange Mas Komet dan Mas Dodok. Matur Mbak nuwun. Nggih, Wilujeng dalu macange Mbak Limbuk. wilujeng dalu Mas Dodok. Pak Kangko panggih malih alhamdulillah pripun pawartosipun jenengan Pak? Alhamdulillah sehat. Sehat nggih. Nggih, iya Dalu iya. niki luar biasa Pak. Luar biasanya apa Mas? Istimewa penontonnya. Penonton. Nggih. Ini membuktikan bahwasanya masyarakat wonten ing Pangkur utawi wonten Ngawi pecinta sejati budaya wayang kulit. Luar biasa. Tepuk tangan kagem Ah, sedaya oh. warga mriki luar biasa. Nggih. Niki wau mawon kula dugi mriki mawon Nggih. sudah dari radius 1 kilometer Heeh, itu jalan sudah macet total. macet. Ngantos kula niku dijemput kalih Hansit utawa Linmas. Heeh. Niku Linmase terginas, Pak. Sapa kuwi? Duka jenenge wau, nek gak salah Salim napa Amir ngoten lho. Lah kula tau wingi beto mobil lah ki ambake beto kendaraan roda kalih. Oh iya. Lah ngoten iso muter. Lah kaya Linmas porosi aku. Antre ra kaprah. Mula ning nyuwun sewu dalu niki kula seneng sangat, Pak. Heeh. Bong manah kula Sebabnya kok Bombong seneng ditimbali mriki teng dalemipun Bapak Suhadi. wis ketemu karo Pak Suhadi. Wah sampun jagong wau. Wae ngono. Yayine gapyak semanak wis mboten mboten kados Pak Suhadi kok. Nggih. Nembe dugi mawon pasugatanipun Banyu Mili kok. Ngomongi kok. Kula rokok ser. Heeh. Dahar ser. Heeh. Daharane Pak enten wau teng mriku enten pecel. Heeh. Tempene Pak. Temene piye, Dok? Mungah-mungah. Lagek dintas ke wajan terus kon dahar kene mak yes kados kembang api. Heeh. Ning kula nggih alhamdulillah. Iya. Niki nyuwun sewu nyuwun wau dugi mriki jam pinten Pak? Udah karo nggih magrib aku sampun. Alhamdulillah Dugi lancar mriki. nggih perjalanan. Lancar, alhamdulillah lancar. Alhamdulillah. Nggih. Pokoknya nyuwun sewu lek enten napa niki kados ngeten niki niku sae Pak. Nggih. Wonten mantenan kok nanggap pringgitan niki sae. Nguri-nguri budaya. Nguri-nguri budaya leres. Budaya ingkang adiluhur diuri-uri. Nggih. Mboten kados tiyang nggen kula. Piye? Tangga kula niku enten mantenan malah nanggape son herek. Wah. Dadi tangga kepareng niku langsung Ya iya mboten napa-napa wong senenge dhewe-dhewe kok. Nggih, senengane ben. Apa ta Mas? Kok jual-jual kowe pengen ngomong kalau dalange. Iya. Kalau macange. Nggih. Iso omong. Iso wong kok. Oh iya, wendang ngomong. Heeh. Nyapa to, Dok? Kowe iki lek omong ape ngendikan kali Pak Dalang niku sesepuh lho Mas, paling gak diunggah-ungguh tata trapila. Lah mong gak kaya kowe ngono to? Kowe iki wong enom apa wong tuwa? Nom. Nek enom ki diunggah-ungguh paling gak nduk bungkuk sing dingkluk nyuwun sewu lah ngono to. Omong ngono to, kuwi omong ngono. Tata krama wong Jawa ki aja ninggal tata krama Udanegara lan tata susila. Nggih, leres ngoten niku. Wong Jawa iki kudu njawani. Mergo dilarike dadi wong Jawa, ya kudu iso ngrungkepi Jawa ki kepiye sing kebak tata krama. Soal awake dhewe iki termasuk dagelan percontohan aja sampai elek di depan masyarakat sini, jangan sampai jelek awake dhewe. Komet piye to kowe? Piye to kowe iki? Udanegara barang ditata ya to. Heeh. Iso apa ora to iki? Kowe lambemu nek rawe wae biasane. Lah nyapa? Aku ya arep omong kok hau-hau. Lho, sopan santun unggah-ungguh kudu Lah sire iso. kon ngene. Iya to lho mlaku. Kowe iki dagelan apa pe maling wayang? Piye biarmu ya sing apik sing biasa nyuwun sewu Pak Dalang. Lah madhepe rono. Nyun sewu Pak Dalang. Nggih. Pak Kangko. Heeh. Nggih, matur nuwun.
Kula saderenge kata-kata niki kula badhe nyuwun keterangan. Keterangan apa? Kula mungkin derek sinten, Pak? Heh? Niki mungkin kula derek sinten? Nah aku melu Niken Salindri, lah kowe melu sapa? Sing ngebel sapa wong? Ora genah kok. Mboten enten sing ngebel. Lah kok kowe rene? Lah duka niki ya. Lah kowe nyapa to nyalane aku kowe iki? Lah kok iki awake dhewe piye lho, Dok? Lho lah aku jelas nyuwun sewu sing ngebel manajemen saking Niken Salindri, Pak. Ya. Mas Dodot tanggal sekian kosong lho. Heeh. Dengan kali Pak Kangko. Wayangan tenggene babatan mriki. Pak Suhadi. Pak Suhati manten. Lho lah kok kene sing ngebel? Lho lah kowe cek malah macak mrene nyapa? Lah kancamu ngono, Dok. Lho kancaku kowe tak omongi to, Met, wis tanggal sekian nggawa pakaian karo nggawa make up, nggawa Ayo, blangkon. berarti ya tanggapan. Ora, sapa sing ngejak tanggapan? Gawakno ngono tok. Takon gawakno nyapa kok malah munggah macak. Iya. Monggo. Ya, Mbak. Tenan kowe? Gak omong tenan. Ora apa-apa. Pak Suwati nyuwun sewu diseseni sedaya warga mriki, Pak. Dagelan setunggale mboten purun omong, mangke lek mantung mboten sadhi bayari nggih, Pak nggih. Setuju napa setuju? Cocok. Ora kebayar kok cocok to Mas iki. Aku to? Iya kowe. Aja. Aja ya bayari. Lah kowe kok ngomong cocok. Oh, tak kira kono. Wong kowe kok iso. Alhamdulillah pokoke wujud syukur alhamdulillah dalu niki timbangan mriki Bapak Suwati luar biasa. Kowe ngerti ta sing digawe Mas? Ngerti to? Sinten? Ahli iki mok kouru ngene. Kuru tapuk lho kowe iki. Wong piyayine Wibowo. Lho pancene yo iya no. Gagah Piteksa Bapak Suhadi. Heeh. Sapa? Pak Suwadi to? Sing ndi piyayine? Nika wau lho sing rati alit. Arep ngomong krempeng yo gak penak to, Dok. Malah ngece. Lho kuruan ning Sembodo. Sembodo. Ora sugih swara ning kabeh iki sunyata. Leres tidak banyak bicara tapi banyak kerja nggih kados Bapak Suwati ngeten iki Mas. Ngono titik-titik ora omong-omong doang. Ngono lho Mas. Nggih. Ya apa ora? Mbuh piye ta kowe iki kok omonganmu kok nggih nyuwun sewu wong kula nggih nembe pindah mriki, Pak. Wah, diperkenalkan dulu. Kok menawa ana sing ngurung tepung. Lah nggih ngoten niku. Kabinujan dalu menika nggih dirawuhi Gusti Pangeran Haryo Benawa putra ratu saka ing Keraton Surakarta. Nggih wilujeng dalu Gusti. Mula lek mundhagel kudu sing becik, kudu sing tata, udon karo digondheli. Nggih. Wis pokoke remen sangat Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi sing jawab salam kula kanthi semangat, kula dongaaken mugi-mugi awet sehat, awet panjang umur, awet kuat, bojone tambah papat. Wah. Itu. Enek sing wedok nyodok bojone yo. Ayo rabi yo aku wetok. Mboten sing wingking niku guyon. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh mriki tansah pikantuk berkah barokah Allahumma. Amin. Nyuwun sewu nderek ditepangaken Bapak Ibu nami kula Dodok. Kula mijil saking tlatah Bojonegoro. Nggih. Alhamdulillah saged sowan mriki tinembalan mriki matur sembah nuwun ingkang ngemugati Bapak Suwadi. Ugi kula teng mriki mboten piyambakan, kula beto rencang kula nggih menika pesenane Pak Suwadi, beto dagelan tolak pagebluk. Iki mangke saged dibeto kalih Pak Kowe Suwadi. ketok enak karo aku kok kemiren to, Dok. Nggih to, Pak. Ketoke omongane Joy Met. Kalah ganteng ngono ketoke bingung. Sorry Ketok, bro. Aku meneng yo kok manis, aku omong kok manis, batinmu ngono ta? Itu hanya pemikiranmu saja. Lah wong sakmene mbiyane iki lho pengen ngerti sapa? Lah Iki santri, radio 1 kilo ditutup, pengen ngerti komen, ngono. Krungu kowe. Kowe iki jenenge gak sadar diri, sadar posisi. Ya apa? Piyai sak menten mbane iki sing jelas nggih pengen ngertos wayang dalange Pak Kangko kali bintang tamune Dik Niken Salindri. Nyapa kok pengen roh dapurmu kuwi? Alah lah mbok ditakoni. Oke? Takoni. Buktekne ya. Kula buktekne nggih, Buktekne Pak. takon apa? Nyuwun sewu Bapak Ibu ingkang rawuh pengen mirsani Niken apa komet? Mirsan apa komet? Komet e. Kondang kuwi mbok bayari 50.000. Apa Ora, iki? kuwi lek daerah kono. Nek daerah kono beda takon ngono-ngono. Nyuwun sewu niki teng mriki sedaya pengen mirsani Niken apa komet? Krungu kowe.
Cithokmu krungu, uping. Ngono dok. Pripun? Kono urung. Engkang sebelah mriko nyuwun sewu Pak, nggih jujur Pak, kula bantu to Pak. Lah nyapa nangis itu? Ora nangis jenenge wong golek suware kudu macak melas, aja mendolo malah ora dipilih. Ngono lho. Nyuwun sewu ingkang teng mriko Bapak Ibu nggih tulung. Sengengesan. Nyuwun sewu pengen mirsani Niken apa Komet? Matur nuwun. Suaranya terus gede. Aku Oh, gak lah. gelem ngene iki malih to. Oh, Sardulo. Sardulo, Yo, pendekar to iki. yo pendekar. Oh iya. Nyuwun, ya iku nek kowe ndang salam dhewe ngono nek jere pengen ngerti awakmu. Oh, saya sakmene kae iki pengen ngerti apa jenenge karo komet. Iya to. Nggih. Kula dikek wektu kanggo salam karo Pak. Nggih, Pak. Asline sing ngendikan ngoten niku terus guweten ya Allah jan kon aku ngomong Niken. Gen tak ngomong kae. Ya jak koyo ngomong. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tenan. Yang sewu Bapak Ibu mbabatan niki nek enten salam dijawab nggih. Kita saling mendoakan. Nggih. Iki aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok malah pada cengengesan to nek salam iku. Kri Sukri piye Ji? Jaji. Kowe iki bahasamu kata-katamu salah mulane ibu-ibu warga mriki Iki mukadimah lho. Mukadimah ya mukadimah tapi kata-katamu salah. Masa iya? Iya, Sing bener. mulane ibu-ibu padha guyu sing bener ngene lho Mas. Asolatu wasa isik to tak ajari sik kowe aja melu-melu sik. Ngene lho Mas. Asolatu wasa Komet. Apa to, Dok? Kamu diem dulu. Loh, aku meneng aku gur umi-umi ngene, Dok. Kamu udah umi-umi itu ganggu konsentrasi aku tahu. Waduh, rupanya kaya mangkok ada. Konsentrasi. Mangkok nggo ngepruk cengelmu kuwi. Nesu. Ora nesu aku iki. Iya, tak meneng. Meneng cep. Nyuwun sewu lho Pak nggih kula bener yen. Benakno. Kersane mboten salah kepaham, ngoten lho. Assolatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Ngono lho Mas. Berarti kurang ambiak. Ambiya iki pari to piye kok anbiya. Apa? Anbiya. Apa piye? Permangan apa kowe? Kenapa? Kok kaya LPG to, Dok? Lah aku ya bar mangan sisamu mau. Oh ya aku dhewe. Ayo kowe punjure ning nggonmu kuwi. Iya. Ayo teruske. Ama batu. Alah lho apa kok terus ama batu. Para bapak-bapak, ibu-ibu, kula teng mriki, jenengan teng mriku. Lho. Dalu punika enten napa to? Lho. Jelas wayang mosok ngene tahlilan, Cluk. Nenek wong sambutan mbok menek. Aja ganggu. Dalu menika enten wayang. Adicaranipun nggih menika ngunduh mantu. Utawi ngunduh manten. Biasanipun lak umum menika ngunduh niku rak pelem. Ngunduh jambu. Lah niki kok ngunduh mantu. Lah terakhir Meneng. Ngunduh mantu menika ateges. Bapa ingkang mugati. Lah meneng kok kemeruh. Apa artine ngunduh? Lah nggih niki kula susulke. Ngunduh menika ateges ngun saking tembung menika ngundangi tangga teparo kenalan bola-bola para kanca. Duh nika nduduhke marang para bola-bola ingkang dipun undangi niki lho anak kula pun mantu pun dados nganten. Wis meneng. Niku ngunduh mantu. Lah sinten to mantune utawa ngantene? Sapa tuh? Nganten. Mbuh. Ngantene Mas Mbuh. Kale anu. Mas Rema. Nggih. Mas Rema kali Mbak Yulia. Mas rematik. Rematik iki penyakit loro, pegel-pegel. Nggih, putranipun Yono Tengan. Kok saya ana tengan bocah kotrok. Lah kuwi lho tulisane ana. Iki sing diundang iki Pak Yono Tengan. Walah, lah iki Yono ra buh berarti iki. Yono. Lah ki undangane ning kene iki. Pak Yono undanganku keri. Yan ki lho Yan. Ojo yan-yon rong kenal kok sok. Itu rong Nggih Pak Yono Tengani, Pak. Oh iya, sing diundang. Iki sing maringi sapa to ki? Lho ki mau to.
Sing gadah dameli sanes Pak Yono Bapak Suhadi. Suhadi. Wau sampun diwerdekne kalih Pak Dalang Pak Nggih. Suhadi. Nggih. Ngoten kalih Bu Atik Nggih. terus liyane SPD. Nika luar biasa lho. Nggih. Pegawe-pegawe sedaya mantune pegawe sing dados nganten nggih pegawe Nggih, nggih Pak. leres. Luar biasa. Wis Pak, saiki. Pak Suhadi nggih kejaksaan. Lah iya. Ibuke Bu Atik. Lah iya kuwi saiki. Lha Dek saiki Biyen sejarahe nggih napa ingkang dipun ngendikaken Pak Kangko wau. sejarahe piye Wah, Pak Suhadi yo adu pitik benti no. Lambe. Ya omongane aja ngawur rek kowe iki. Hati-hati lho omong karo piyai kejaksaan hati-hati lho. Apa sumpah wong penyanyi kejaksaan tau disel ya Pak Suhadi. Ngapa? Kowe iki Wong iki saking fair lho to. Aku karo Pak Suhadi ki ora kaya wong liya. Berarti wis kaya dulur dhewe. Jadi sapa? Lho. Lah jere wis ra kaya wong liya berarti dulur dhewe. Padha, mate padha-padha. Lho, Berarti kanca CS ngene. gae. Lah maksudnya piye? Ya padha-padha ning alam donya ngono lho. Senenge. Biasane kok ngomong Pak Suhadi kalih kula niku tesik batah tesik Ora. dulur. Ora kuwi lho to. Nah, Undangane. nggih niki undangane. Nggih. Niki Nganten to. nganten wis jelas nang Nggih. nganten. Menika Mas Rema kalih Mbak Yulia. Yulia. Hitungane mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawadah Warohmah. warahmah. Allahumma. Amin. Amin. Pokoke pesen kula kangge temanten kekalih nyuwun sewu Pak wong kula ngeten-ngeten nggih pun nikah riyin. Ya ya ya. Paling gak nggih paring pitutur lah sithik-sithik. Ya lek pendidikan pinter mantene nek bab pengalaman sing pinter kowe Mas. Nggih to, Nggih. lair riyen kula. Oh bener. Usiane nggih tuwa kula. Nyuwun sewu lek pengen bina rumah tangga kersane awet langgeng niku kuncine gampang Mas wonten 3. Apa? Ingkang sepisan niku jenengan nek rumah tangga bina rumah tangga niku ampun rebutan bener ning kudu rebutan salah. Jadi titik-titik sampean ngomong salah njaluk nyepuro karo pasangane. Insyaallah sampean amangke rumah tanggane awet tur langgeng. Kaping kaliye kangge Mas Rema. Jenengan niku kepala rumah tangga. Jenengan kedah sembodo Mas Rema. Dadi apa sing dijaluk kalih Mbak Yulia sampean turuti. Sesuk tuku ali-ali, turuti tuku ali-ali. Sesuk tuku mobil, turuti tuku mobil. Yo. Sing wedok saurunge njaluk dhuwit, sampean paringi dhuwit. Ngono, sembodo. Omonganmu ora masuk belas. Takon wong sakmene mbiyane lho. Nyapa? Tuku ali-ali tukono, tuku mobil tukono. Lah kuwi sing duwe, lah sing ra gablek piye? Tapi tuku nganggo apa? Godhong. Tutur nganten dirungan wong sakmene mbiyane kok ngawut. Ngawur piye to ngawur? Nyatane kuwi wis tak budayano ning gone bojoku. Bojoku dinge tuku skincare 2,5 juta. Ah, kowe sing goblok. Lah nyapa? Skincare kok ngantek jutaan. Skincare. Anggonku wis sudah 5 botol putih bojoku kok. Mas skincare ning gone apa gone kesehatan lho, Mas. Alah. Dokter lho. Ora usah pamer dokter. Lah kowe 60.000 ki skincare ndi? Skincare Avitek kuwi wah cepet. Ser ngene putih. Jadi pemakaian habis sisa enggak salah kuwi langsung dadi kuwi. Tangi turun. Kuwi Ora anoman. ora skincare. Apa? Avitek kuwi cat tembok. Sing penting rak putih. Putih tapi raine bluduk. Lah iya. Lah iya piye? Seneng nek bojomu raine bluduk. Lah nyapa tak nggo dhewe ya. Paksa Layaman kok diwingi bojomu kok ngene tiba kene raine bluduk. kaku. Kangge Mbak Yulia, gitu. Sing ketiga iki mau. Sing ketiga. Ya, ketiga. Kangge Mbak Yulia, sampean kudu perbanyak sing jenenge senyum sumeh kalih pasanganipun. Nah. Dadi misale kok Mas Rima mantuk saking merdamel niku jenengan senyum. Loh, perbanyaklah senyum. Rumah iya. tangga mesti langgeng. Nak niki masuk, Pak. Masuk. Lah bojone Madoto teng jeding ra nek sapa-sapa ya senyum. Enak tamu ra nek tamu ya ngene iki. Terus. Ai senyum. Ya. Iki merongos e. Aja ngaku lho, Dok. Aja ngaku piye? Ora, kayak cuma mukake kemunduran ngono lho. Mukae kemunduran berarti lambene kemajon. Lho, aja ngomong ngono. Wong-wong wis mesti wah merongos ya ngono. Lah nek niki kula bantah, Pak. Bantah piye? Mangsane wong bojo mrongos kuwi gak enek faedahe utawa manfaate to piye? Ya apa? Nyatane bojoku mrongos kuwi dimanfaatno karo Indomaret Oh, dikontrak? Lho dikontrak Mas 2 tahun setengah. Indomaret karo Alfamart. Karya apa? Karya ayam. Bagian apa itu?
Iya kuwi dikontrak terus. Dadi dikek ning ngarep lawang, ya Iya. lawange Indomaret nyuwun sewu Ah, iya. Pak. Bojo mrongos manfaate niku. Nggih, nggih. Dikei lungguhan sing apik. Iya. Anggere nek wong apa tuku teh botol, mene bojoku wis ngene. Cetak, Walah dadi cukit. cetak. Iya. Sakno. Tutur nganten ora masuk blas. Lah kene pituturmu kanggo nganten apa? Sementing kagem mantene muga-muga bahagia enggal-enggal pun paringi putra. Sing sepuh-sepuh ampun ganggu temanten anyar. Nah niki penak wis di kamar dhewe. Lho iya no atase nyuwun sewu. Pak Suhadi. Pak Suwadi wong mampu sugih Nggih, kok. beda karo aku piyen nganten anyar, omah ya anyar. Lah nyapa? Omah ya anyar, kamarke urung eneng gedhe kene to. Iya iya iya. Urung tembok ya wis dadi siji. Iki Iya. nganten anyar malam pertama kan aku ya kan ape berbuat to wong jenenge malam pertama. Berbuat. Lho sak kamar ku ndelah kok nek misananku. Ya. Cah cilik kae. Ya. Kelas 4 SD. Enek Ya. mbae nganten. Bae nganten yo turu kono. Heeh, mbae bojoku. Lah kok ya sak kamar. Lah terus piye iki jadiane? Aku kan yo ora iso polah to, Pak. Heeh. Aku Wis wis nganten. malam pertamamu piye? Gak apa-apa aku ora kurang akal jam 09.00 aku paling bae turu aku. Ya iya no. Tak Wis enteni. kesel kok Aku terus tak lirik ngene, kok yo urung turu aku ngono. Mbahmu kuwi Heeh, aku wis dolanan HP neh jam 10:30 iki aku eling. mesti turu. Urung. Yo urung turu. Kok iso urung turu Lah ya aku yo gumun piye ta aku wis gak betah aku ngono. Yo to wong anten. Sampeyan anyar panas-panas. Setengah siji wis ki jelas turu. Mbahmu mesti turu. Iya, HP tak selene aku ngene. Lah kok jek melek. Kok mbahmu kok betah melek? Lah ya umur 75 lho ki padahal. Oh, 75. Lah kok Mbah kok dereng sare? Ora kono lho. Aku pengen ngerti polamu. Oh, Mbah kurang ajar ora. Mbok yo aku kei kesempatan. Ya apik mbae kan lak suwe ra disetrum to. Muga-muga enggal gadah putra nek saged sing kathah niku penting. Minimal 3. Nggih Mas Kanten nek rungokno iki. Mas. Tenanan iki? Kowe iki lho apa kowe kok galak-galak wong sing nanggap ngantene kok kowe galak. Nganten wong tuwek aku kok. Oh ngono. Iya to? Berarti kudu Mas Rema iki to? Mas Rema. Karo Mbak Lia minimal 3. Lah nyapa kok kudu 3? Lho kuwi nek tujuane Tujuane apa? anak 3 kuwi sok ben sing ape bahagiano awake dhewe niki tenanan, Pak. Oh ngono. Nggih, sing loro kuwi mau di sekolah sing dhuwur sing pinter. Ya. Heeh. Sing siji digoblokne. Sik. Sik iki sesat iki. Iki wong tua sesat, Pak. Wong tua sesat. Anak iki piye-piye dipinterke kabeh. Dipinterke kabeh dadi wong sing apik. Keliru. Ah, kalau ngomong itu pakai logika, Mas. Lah iki kurang logika piye? Awake dhewe iki rumah tangga saya tuwa lho. Ya. Iya ta? Ya. Nek wis tuwa, apa-apa ki kudu disediani, kudu dipapakne. Ya. Lah nek wong telu mok sekolahne pinter kabeh berhasil tugas nang Jakarta, tugas nang Papua, soe tugas nang gone pemerintahan pusat. Ya. Lah awake dhewe wis tuwa, bingung lho to. Heeh. Iya to. Nanti itu anak-anak kok gak enek mulih ya ora. Ora nek sing ngopeni. Lah iya sing loro tok dipinterno ben dadi pengganti. Oh. Sing siji digoblokne kuwi butuhe nunggoni awake dhewe masa tua. Si aku takon. Kowe ning keluargamu iki dulurmu enek pira to? 3. Enek 3 to? Iya. Kowe terus Ya aku nguri dhewe to. kowe guri dhewe. Eh, Lah sing loro padha ning ndi? wis nang gone anu kejaksaan juga. Oh kejaksaan Anu coe nang Polres ning Polres. Rembang. Sing nomor 3. Aku. Kowe sing nang omah ketoke. Hmm. Oh, ya bener. Nggih leres, Pak. Leres omongane ki ambek wis leres, Pak. Berarti sing goblok iki. Sing goblok dhewe niki. Oh. Kowe iki berarti apa digoblokno ngantek entek ngamek bumi telas kowe digoblokno kowe. Berarti termasuk berhasil. Sapa? Wong tuaku. Aku ki lah yang digoblokkan. Mulane to wong iki Nek aku dhewe. omong sak omong dipikir kok omong kok iki jenenge senjata mangan tuan. Iki kita iki yo ning asline tenanan gawe sing akeh ya Mas ya. Ya wis sing akeh, wis sing akeh. Ngono. Niki nggih paling gak awake dhewe paring panglipur Ya. menika nggih Pak nggih. Ana gamelan, ana musik. Nggih. Heeh, guyon mari kena, Nggih. gojekan, tetembangan. Nggih. Heeh. Terus ngendikane wau jenengane Apa? napa leres to, Pak? Apa? Mangke limbuhan didawak-dawakne. Heeh, rencanaku limbuhan nganti 2:30. Pak. Apa? Jenengane Mall. angsal pesen king pundi to, Pak niku? Angsal dawuh saking pundi niku? Saking anu Pak Suhadi. Ah, kleru. Lah piye? Wong wau pesen kalih kula mboten ngoten. Pesen piye? Mas Dodok, Mas Komet, mangke limbukan mboten usah repot-repot, gampang wae. Limbukan mangke rampunge ngantos sak jegleke listrik. Nek niki pun jeglek, mangke awake dhewe rampung. Lah mbok saiki jeglekne ngono ayo. Ayo, golek sekring ngono lho kok iso. Menghibur. Ora, nggih sak madya. Sak madya, sak perlune, Nggih, gitu. sak perlune.
Menghibur kangge temanten kekalih wong nganten anyar iki nganten cek anget-angete to, Mas. Iya. Dicek romantis-romantise, Pak. Betul. Saestu. Terus niki terakhir Mas nganten Mbak Rema Mas Rema kalian Mbak Julia. Sampai nek bina rumah tangga, iki usahakan sampai nek maringi panggilan kepada pasangan itu panggilan yang mesra. Nyuwun sewu. Contone kula mawon, kula lek kalih bojo kula niku panggilan mesrane kados tiang-tiang luar-luar, Mas. Piye? Dadi bojoku nek nyeluk kula nyuwun sewu, Pak. Piye? Bojo kula nek nyeluk kula Abi. Wah, api. Nggih. Kula nek nyeluk bojo kula Umi. Wah. Kula mantuk saking griya ngoten niku. Tok assalamualaikum Umi. Heeh. Kono yen jawab. Bojomu jawab. Abi. Ini sampean ya percaya, Pak? Gak percaya ngomong ya. Lho iki kulhu ae ra apal kok. Celukane api. Oh, alah potonganmu. Kulo dirapal piye kene ngaji ya tenanan. Aku jane isin di Mesra, hadapan masyarakat Babatan dan sekitarnya. Isin kok budal. Mau dirasani lah butuh kok ya. Dirasani piye? Dirasani lho, duduke kae to ya ampun. Wong adek gak urut ngono ki Dire. Kok ora urut piye to, Mas? Urut. Nah, yang urut iki kados kula lho, Pak. Piye? Ada kepala, gulu, awak, sikil lho niki urut. Urut. Nggih. Lah iki piye? Lah niki bar kepala kok bablas awak, gulune ra enek. Ora ndek gulu. Duwe. Ndi? Iki gulu. Oh, gulu kok rekoso ngono. Rekoso piye to? Gulu mbok tuku sing dawa ngono lho. Gulu apa? Gulu banyake gulu. Oh, duwe gulu karo rai pas dibedake. Wah, nek diceluk penak Pak nanti gulu ki. Met komet. Dalam. Wah. Lho aku nggih ngoten, Pak. Pak niki celukan, Pak. Dok. Dalem, Pak. Sawah. Iki paket apa nanti kepala bablas awak. Pancen kula niku menungso sing katan gajah. Nyapot itu. Kowe kok kalah gawe emosiku to. Oh niki menghibur kok malah emosi. Menghibur. Enek kok saya ngwiri to Pak karek otot. Sing iso kuwi ya. Soal. Piye to kok awake dhewe iki kudu enek manajemene. Ya, ya. Nyanyi kanggo temanten to, Mas. Oke. Nanyar yo ngaten lagu-lagu sing wis terkenal ngoten niku. Apa contone, Mas? Lagu mesra paling gak lagune sing cah gaul. Duhai Three. Apa lagu Kanggo nganten. Lagune piye, Tri? Luar negeri lho to. Lho, Pak lagu Kangke mboten paham. Ora ngerti aku. Three. Sing penting kanggo nganten. Oh, kanggo nganten ya coba tak pengen krungu. Lagu luar negeri nggo nganten enek to? Anten. Piye? Three. Cuy. Enak ya kuwi. Enak no. Tak syarap ora? Gak usah. Oh, gak usah. Lagune sithik kok Mas. Piye lagune? Trino go sari rivolo vala jeneng kedel celana mana mandel nganten tanganmu lho mesti kok sing anggur demek fresh care kok terus demek lambene kancane. Aku mah nganggo fresh care kok panas kabeh kok. Apa Ya, ngono. Lagu ki sing genah sing apik kan yo enak. Piye? Ayo. Aku lho. Kuncine apa? Kuncine anu C Mas, C. Ah iya, Paling oke. C. Wis ranti kunci liyane kok ya. Duhai senangnya temantin baru. Itu siapa Mas? Anu ki pelok barang. Aku perang-perang dino kuping kurang ndek bosok Mas, ngapunten lho. Gak apa-apa tekamu sakmono men bosok repet. Du. Duhai senangnya temantin baru. Shalalalalala. Duduk bersanding bersenda gurau. Duhai senangnya temantin baru. Pengantin baru. Duduk bersanding. Ngantene krungu awakmu nyanyi muntah. Kowe padha karo nyepelene suaraku elek ngono to. Bahasa omongnya, kok enak suarane ngono sih, Dik. Gitu. Karena nek suaraku Pak kapenak mbok ya suaramu dhewe. Lah aku wis kene wis ngerti kabeh nek suaraku iki piye. Kowe kok kat mau kok engkek sombong cokek to kowe dina iki kok. Siarno. Oke. Innalillahi wa inna ilaihi. Apa nyanyi malah nyiarno mayit. Lah jere mau kon nyiarno penapa kula salah to, Pak? Iya. Siarno, yo tak siarno to. Karo penontonnya jak komunikasi itu. Oke, baik Bapak Ibu yang hadir di sini masih semangat semuanya. Tasih semangat, Bu. Pokoknya sedaya seger waras nggih. Ya. Baik, hadirin semuanya berbahagia, Bapak Ibu Babatan yang istimewa. Langsung saja tak panggilin binatang tamu yang satu ini, Coy. Binatang yang satu ini
Piye? Tak panggilin bintang kamu. Bintang ki nek cerah. Lah kowe surem kaya rawa sih. Ya kowe pasangi dop. Dopi kaya hari-hari bayi dikedop kok, Cok. Enak iki kok. Tak panggilin bintang tamu yang satu ini, Cok. Artis yang bekirot ini, Rikot ini, artis yang sudah sangat tercemar di mana-mana, Tahu maling barang oleh sudah terkenal di mana-mana. Yo, sama-sama kita kasih lemparan batu batako. Ada siapa dia kalau bukan komodo. Koma. Kok ning Parangnya spot sih di sini, Mas. Dikasih sempat ya, dikasih sempat ya. Kok ya nang pundet. Ayo, dikasih Yuk, sempat. Cak Koma. Come on. Matur nuwun lho, Mas. Sepote jan bisa saged menyemangati. La ilaha illallah. Adicara sarat sedipun menika berobosan. Mayite sae napa sae? Hei. Gal. Ya maaf sayang malah ganteng. Enak kintang tenang tak kintang tenang kintang tenang tak kintang dang ding tung trep. Maaf. Arep nyanyi kok malah di la ilaha. Maaf gak usah marah lah, nanti kalau kamu marah mukamu ciut loh. Mengkeret nih ya. Nyanyi ya sayang ya. Mah Bisa nyanyi loh, kok mau itu harus nyanyi tuh. iya ya. Bisa nyanyi sayang. Bisa tapi karo Karo piye? karo sinden TV nyapo. Oh pengen karo sinden. Oke. Nyuwun sewu Pak, nika Nggih. kepareng jumeneng sinten nggih? Oh, saderenge Mbak Niken, mau Mbak Niken kan sampun dhisik. C. Ada Mbak Opa dengan Mbak Wanda. Itu tak pilih ke sing perawan-perawan sik. Oh ngoten. Heeh. Tasih steril. Iya steril. Oke. Heeh, ya. Oke. Ya. Steril urung tau kejamah sapa-sapa lho Mas. Disiarke no Oke. Mbak Opa dan Mbak Wanda. Yuk kita sambut ada presiden cantiknya Indonesia. Sik. Kok suarane kok cemeng ora iso suarane kaya apa jenenge MC Pantura kae. Ditoto to. Yuk. Bapak Ibu semuanya. Yuk, ada siapa lagi? Ini dia artis yang berikut ini. Presiden yang sangat luar biasa. Ngok ketoke kok gawe-gawe to. Piye nek? Ora natural ngono ya, Mas. Natural, kurang natural. Ya sak contohno, Mas. Nek MC, wi lagi yo ngono wis mengenang. Piye? Contohnya. Yuk. Malam yang sangat luar biasa tentunya. Supaya malam hari ini babatan benar-benar bergoyang. Babatan benar-benar berdendang. Tak panggilin salah satu divanya Indonesia tuh. Ada. Mas, Hup. Peki MC-mu wis apik lho, kata-katamu wis bener. Lah ya, Cuma guyumu sing kedawan. katan to, Pak. Katane, Pak. Kedawan. Guyu ki cukup sithik wae, sementing kata-katane. Oh. Baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu divanya Indonesia. Ada siapa dia? Supaya malam hari ini babatan benar-benar berdendang. Ada siapa dia? Nah iki abape mambu tenan. Salammu Aku dhewe. melu kaget. Lho. Lah niki malah mboten natural nek Ah, ngono iya. iki. Lek ngono ku yo kesithik to, Mas. Tegese iki aja kesithik ngono. Ya. Aja dawa-dawa, aja sithik-sithik. Terus Sedengan. apa? Sedengan. Lambene kaya kupu-kupu. Baik saudaraku, saya panggilkan divanya Indonesia. Ya. Ada siapa dia? Yang satu ini tentunya spesial untuk Anda semua yang sudah hadir. Oke. Bapak. Cocok. Ada si cantik Sulastri. Eh, Budul ngono. sik diralat ya. Ngawur. Kan sampean iso bedakne endi sing wis dibojo karo endi sing perawan. Oke. Siji Mayang Anjarsari, sing siji Okva. Okva. Omong nang ngono bintang anu gen cetok. Mayang Anjarsari karo Okpa. Heeh. Ngomong pripun? Kuwi mau lho.
Kita tampilkan. Kita tampilnya. Tampilkan. Kan. Ada Maya, Mayang. Mayang, Octavia, Mayang Anjarsari Anjar Sari. Anjarsari, bersama Mbak Okva. Mbak Ova. Nyontoh. Akeh. Menika Maka Mayang dan Okva yuk. Sampan wis do sempoh-sempoh tegese do tuwek-tuwek mestine sindan ngadeg loro iki iso bedakne endi sing jek perawan, endi sing wis dibojo. Oke. Wis iso bedakno apa ora, Mas? Soal Piye caramu? Sing ndi? gampang. Carane piye? Caranya gampang, Don. Piye kuwi? Nah, aku wis dari penglihatan wis ngerti ya. Ngertine piye? Lah nek sing kono, Kene wis oversize. wis overses kaya pedah motor kowe iki Tahu kok iso. mesin. Sing kok ciri-cirine apa? Ciri-cirine piye? Ini gampang, lek disawang kok samping. Heeh. Wis iki ketok kenceng lho, Pak. Dadi Apane sing kenceng? anu maksudnya pandangan iki Lah duduk dukui. kowe yo mikir kuwi to, Don. Iya. Lah yo padha. Abemu. Wong kok ora ngerti carane. Lah padha tuweke nyapa Ngene lho, takon. ora kaya ngene. Wong iki secara berpikir ilmiah nek maringi jawaban ya sing ilmiah. Nek pengen ngerti ki jek perawan apa ora ki gampang. Carane Kowe njupuk kodhok. oh, Iki ilmu ilmiah. lah kok itu IPA. kodhok IPA iki wis diteliti karo dokter Jerman. umpamane Umpamane kodhok jubukan kok nggone sawah. ya Ya mau tenggene ngisore cincang. Ngarepe sinden. cah wedok. Cah wedok, nek cah wedok ki jek perawan, kodhok mesti muni. Muni piye to? Pret lho. Kodhok. Ngoten Pak, nek kula ilmiah, Pak. Oh iya ilmiah. Iya, toh? Sing perawan kodhok tak leh kene. Nah, Plek. Ngene. nek iki wis dibojo, Nek dibujuk. mesti kodhok muni. Piye iki? Unblong. Wah, sesuk mbahku tak kene kodhok. Lah muni piye? Alhamdulillah yo pokok. Ngawur kowe iki kok iso. Niteni perawan kok nganggo kodhok. Nyuwun sewu. Den sewu, Mbak. Lah kae lho nggonmu kae. Kok rono kabeh iki lho ngopo? Oh iya. Aku wis duwe bojo ya jek apik lho. Eh? Aku wis duwe bojo ya jek apik iki. Iya. Ora blok. Iya Kok padane bojo. Ora Sajake terus ngruyuk sing perawan tok. Lah iya. Ora trimo lho. Paribasan oleh iki, kowe padha karo nemok emas. Lah sing kene. Kene padha karo nemok telek nek ora kowe kuwi. Ora apa-apa nama telek teles. Apa kuwi? Masih elek ya pantes. Lah nek aku, Telek garing. apa kuwi? Wis elek maling. Lah kowe maling ora. Aku ora maling kok. Ora maling. Upama maling kok ya konangan terus. Lah kok iso konangan terus? Sak mono gedene. Carane to. Sakmono gedene rayu gajih tok. Lah nggih. Lah ndelik apa ya ora? Dalange melu. Jenenge Bar maling umpama lho. Ya. Maling. Jela aku maling. Yo, terus Ah. digoleki wong. Ya. Ndelik. Ah. Mesti wonge ngerti wong krungu kok. Ngerti krungu piye? Ora ngono. Makane olahraga. Saiki wis malih ora ngono. Nyawa. Waduh, babai. Babi. Babae. Ora masalah, ora masalah. Babi ndak sementing pasanganku ayu. Selamat malam, Mbak. Selamat malam. Boleh kenalan enggak? Boleh dong. Namanya siapa? Okva, Mas. Perkenalkan aku Aldo. Oh, Aldo. Weh, lah diape-apeno. Bagus banget namanya, Mas. Iya, Aldo itu panggilan. Kalau asliku Kevin. Oh, Kevin. Iya. Oh. Anu ya. Panggilannya Bagus S. ya. Oh, S. Ya, S-Bis. Espes sih kalau dhuwur kok espes. Ora usah melok-melok Ora, ora. rono, kowe kenalane ambek aku. Iya, ya. Yo, Aku kan wis kenal. pasanganmu urusi yo aja ndredas kok makane tandurane kancane Lah gitu iya. kok. Kowe kira wedhus ya? Di Okva, Iya, Mas. tidak masalah ya kamu berpasangan dengan aku. Enggak apa-apa. Apa sih kalau dilihat fisik itu tidak bisa. Yang penting kan hati kita. Iya kan? Matimu bosok. Yang penting tulus ya, Mas ya. Apa iso mesra? Lah kowe tenan umpama dadi omahku tak buang. Dan nyapa? Ora ikhlas aku.
Tenan aku. Kok sing ra kelas kowe to, Met? Mungkin no. Sing Ngopo sebabe? atine bosok ya Sakne lho maksudku kaya Mbak Aufa ki. Dipikirlah urip pisan nang donya ya mikir milih bojo ya sing. Si Tarji. Apa? Suwe-suwe kok gatel kupingku ji kowe. Kowe berarti urung ngene kok cirine inallah mak sabirin. Iya to. Aku biasa. Ya Dik iya. Heeh. Ayo Sudah berbuat sudah ya. Mas. Sing sabar Mas. Ya sepurane Dik aku terbawa emosi Dik. Iya. Kuwi ketoke kok dielek-elek kaya ngono to Dik. Oh. Tapi sampean sayang to. Sayang aku. Kuwi lemu ketoke mergo nesu terus kuwi yo. Melembung awake. Oh lho kowe mlembu. Kuwi gara-gara kardi. Kardi. Aku yo ngerti. Kenalan Dik. orang dalam. Gak apa-apa ya Dik, ya aku lemu gak apa-apa ya Dik. Gak apa-apa Tapi kan Mas. sampean gak ngerti. Aku ning Apa? kene dagelan, aku ning omah naik camat kan gak ngerti. Iya. Aku ning omah duwe dam truk loro kan sampean gak ngerti. Wis to sampean nek sido karo aku tenan tak mulyakne Dik. Tenane ya. Walah tenan. Janji? Janji. Oke Mas. Janji. Janji. Minum jamu sambil diitik-itik. Opo? Iya. Ya. Cuma kamu Dik yang paling cantik. Aku gawene ngono kuwi to. Eh? Kenalan apa ora karo aku? Ora tuh Bojo bocah. kenalan lho. Gawane Awake kan dhewe. kenalan. Lah kuwi kenalan kok. Kuwi kenalan nak lagi ero. Lah dhewe ya lagi ero lho etok-etoke. Lah wis suwi lho WA-mu lho. Wis tak anu. Ya apa? WA-ne tak save. Tak save. Ngono lho. Dik, Pak. Dalam Mas. Satu lagu Dik buat kamu. Ya apa itu? Ya biar hati kamu terkentuk. Terkentung. Terketuk. Oh terketuk. Ngapa awak dhewe pian kepethuk? Nah, semiso iki lagi. Ayo. Biar rupane. Ora usah kemaki. Nyuwun sewu lho, Pak. Iya. Iki sithik-sithik kula sombongke to, Pak. Jenenge wong iso kebisaan. Kok iso ya potongane kaya sentolop. Sukle tuwek meneng ya. Kato asale saka. Ngopo to sirik padune Yo, yo. bojomu siluman gonggo lho, ganggu terus yo. Kurane Mas aku gak kena kena Lho iki kendang. ning omahku dhewe yo iki lho Pak. Angger krungu kendang koplo kok terus polahe ra kaprah. Iki lho urusanku nyapa kok terus bablas kethuk. Jene kok sampean to, Pak? Wong-wong tuaku ae bingung aku angger kendang ya kaya ngono kuwi lho, Mas. Kowe nyanyi apa kuwi? Iki nyanyi Sing sampe- guri lho piye? Heh? Sing guri-guri ya? Sing guri-guri mah dari wong tuamu wetone ora kathok. Kato asale. Ngene lho, angel lho gelem wong tuwek ra disin. Lah kok sadar nek kowe ra duwe isin. Aku ini. Nembene iki lho Pak Komet sadar wong tuwek ra duwe isin. Lah iya. Kowe ngono kuwi Wah, didelok. para tuaku lara untuke tak banyoli ya. Bocah kocro ki bocah ki marang tuwa loro kok dibanyoli. Lah salahe wong lara untu saking goblok-gobloke wong lho. Lah nyapa? Lah coplokno kabeh ya ora duwe lara untu. Apa lara gusi balik ya ta? Ora nek dahar piye? Eh? Nek dahar piye? Moto sesuk tekan nggon. Kamu. Ayo, komen aja kalah karo mesrane karo ki mau. Toto. Ayo. Oke. Ayo Mas. Mas. C. Sampai nyesel to kuwi. C. Kok wedoke sing gak telen to kuwi? Mesra Pak, mesra. Oh, mesra. Wong sing wedok ya menel ngono kok. Yo ben to lah ngopo. C. Andai kau tahu aku mencintaimu Kok sing lanang sing diputeri piye kualik clok. di dalam Walah, hati. seneng ya Mbak dolanan kekean seneng ya Mbak. Sumpah nemu tenan. Ora sayang. Telah terukir indah namamu. Aku takut kau meninggalkanku. Aja gelem tangan. Awake dhewe. Aduh ya. Aku Kok iso tangan
Aku kok nyandak ngene iki. Piye mesti tangan. Iso ya jenenge Alah, jajal ngene driji iki kok iso. jempol kabeh, Kok iso tangan. Jajal ngene wani ora. Alah. Ya toh, ya toh. Aku pengen ngono. Anu aja ngono Dik, aku tau ngono asam urat kok. Asam urat apa patune wedi ya rek. Wedi nyapa? Wedi turu teras. Aja mbok omong ning kene. Aku mbok pangku ya kaya tuku kursi. Lah nyapa? Lah kowe kaya sofa anu potong. Kowe tak buktekno Dik. Ayo cek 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 cek. Ndi, Cek, cek, jajal. cek. Ayo muter. Set. So. So. Wet. Set. Set. Wet. Oh. So. So. Weh, aja dua-duaan. Aduh. Iya ki. Kecepet to. Dadak mumbul bareng iki ngapa lho, Duk? Saking semangate yo. Iki tak kira cawe wedok alus tiba yo biayaane. Alhamdulillah. Alhamdulillah piye to iki? Wis saking sayangku lho, Mas. Untunge- Ngono kuwi, Mas. Yo bojomu ki lho gragas terus yo. Gak ora apa-apa aku lho kuwatir awakmu. Lah nyapa? Aku lagi eling nek awakmu wis amanah jelas aman. Pomo teko dawa, teko kene tes. Ongko. Ya apa ya? Tak pijiti Mas loro to, Mas. Ngopo nek lara ki ngopo? Oh ya ngur bokong lho. Sampean rasane nek tengah jeng debok mawon. Ngopo? Sampean teng kene rekasane pupu ki mok Pak Kangko apa wani ora wani. Lah nyapa ora wani Pak Kangko iki wong lanang pimpinan keluarga Mas. Enek keadaan apa siap nggih Pak nggih. Enggak i. Ora. Yo. Ora ora wani. Kowe ngerti titenane. Dalang iki anggere ngejak bojone wis gak ngarawani piye-piye. Ya sendika dawuh. Ketok nang kene-kene. Woi, yo. Aku anak sapa? Iya. Wis sanggeni atasi. Nah, nek omah ya gak Piye? tukun LPG Mas. Nggih. Wong wedok ngono. Pasangno sisan ngono tak pasang kebledesan. Pasane wong lanang rasa kebledesan ya. Ayo diselingi tembang nggih Mas. Tembang. Tembang. Ki ana pamundhut. Napa Pak pamandutan pun? Mereka saking Pak Dargo Kos saking Desa Kandangan, Nggih. Ngawi. Penjane Pak Joyo Sudarno ingkang kala wingi tanggal sekawan nimbali kula sakanca. Alhamdulillah. Bot-bote tresno kalian kula lek bar nanggap kula niku kudu dadi dulur. Ah nggih. Kula tebih saking mriku tindak mriki. Leres. Nyuwun tembang kalih nggih menika wacanan. Napa tembangipun? Nah niku napa? Ninggal katrenan kalih caping Gunung Jengleng menika wonten bebungah gangsal atus ewu kagem Pak Kangko. Enten Pak, 500. 200 lho. Aduh, iki dalang ra jujur iki. Wong diparingi 500 kok medun karek 200 to. Kok karek Lah, iya. 200 piye to? Lah tulisane pira? 500. Kirang 300 lho Pak nggih. Pak Kangko sing Sumpah. ketone lho, Pak. Aku mau nampane yo ngur kuwi tak buka yo eneke 200 kuwi. Aja kaya ngono lho Pak Dalang. Aja kaya ngono. Sampeyan sebagai panutan disepuhke. Wong kacek 300 sampe gawe ya to. Nyuwun lagu kalih ninggal katresnan caping gunung saking Pak Dargo matur nuwun menika wonten arta gangsal atus. Lah, niki kali atus Rolu. Berarti kurang 3. Sumpah. Alah mboten apa mboten nek pas tengah juk jenengan paringi sing 300 nggih. Sik ora masalah kuwi, aku nyekel yo 200 kuwi. Agak wis cep wis. Kowe kok modele mbok patekno. Pak Dargo, nuwun sewu kirang 300, Pak. Saestu niki. Kula nampane mung 200 kok. Apa lho jenengan sing jujur lho, Pak. Tenan jangkrik. Ndang ngapu. Kok malah miso. Kok malah dipisui to kula. Lah kok duit 300 itu anggo apa lho? Pun, mboten sak dipikir wong jenengan tanggapan laris 300 ki apa to Pak? Ndang diparingi mriki. Diparingi mriki. Apa lho jenengan kok modit men kene. Sik. Monggo mriki. Mun sak tase mawon. Aku rasa nguwe. Walah, Ya iki lho, mong ira sangu. wong lanang nek Terbukti to. wong lanang nek wedi karo wong wedok ya sing ngene iki. Iya. Sangu budal kene Solo 50, 100 ngono kuwi. Nah awake dhewe gak ya Met yo. Yo Kene podo. nurut. Podo. Ayo monggo diparingi tembang. Kok sik? Ndak diurang-urangke ya, sing 300 tak tambah dhewe iki. Nah, ngene Sing lho. 300 nya. Iki jenenge Weh. keadilan sosial bagi seluruh Indonesia. Aman setunggal, Nggih, aman makasih. setunggal. Makasih. Nah, Lah kuwi. lah aku to. Aja nane sisa. Wong lanang kok sembodo jare Mas nganten mau kudu njaluk apa tunggakno. Kaya aku ngene lho. Lho, los. Lho.
Lah terus Yo. oleh apa? Oleh apa? Alah wis ora melu duwe dhuwit kok mikir. Ngantek lho. Mas iki kurang, kae lu 300 aku 200. Lah, ayo tampil satu. Tambahin Aku ki 1. wong lanang sembodo, Nduk. Iya, sebetul Jang. Metu utang 100. Gak iso. Utang 100. Sangku pres ya. Engko medun tak balikno. Lah lah apa bolak-balik omong ngono. Jare cinta karo aku. Aku ki cinta, Dik, tapi Lah nek urusan iya. duwe ki nek gak utang bang angel, Dik. Oh, alah. 100 Bang ndi sing percaya karo kowe? Lah nyapa nek ora percaya? Namamu nanti-nanti. Iki gara-gara dodok kuwi kok. Jane ora metu tulisane, kene muni 500. Aku timbang lirang, tak tomboki. Pak Dargo sing nomboki 300 kula Pak Dargo. Dadi ngitungane gampil. Bae napa niki tembake? Wonten apa ninggal katesnan kalian caping gunung sing dipilih sing ndi? Anjir. Nah, kok caping gunung sik engko ninggal katesnane nduk niken salindri. Nah. Ha nggih. Ya. Sampai gunung nggih. Saben bengi. Nah, ya. Sing jegleng lho riyen. Sing jegleng wis sik. Nah, jegleng rek dhewe-dhewe lho. Ora kena jegleng rek tanggane. Digaris. Nah, Ini kok kuat mumbul. Ya carane wong lanang ora kurang akal, ora kuat mumbul tak dongkrak to. Cis. Ya, aku pas iki. Ayo, Dik. Saben. Aja ngono omongane tangga, Dik. Terganggu pasangan. Biasa Mas, biasa. Wis kadung begairah. Saben bengi nek nyawang ki lho biasa wae. Wong bojone ning kene kok nyawang tanggane kaya ngono. Memang gak Nek metu to, Dik? ngiler-ngiler metu ning ndi? Tak kira blonjo. Aku. Lha kuwi jeneng wong lanang mata keranjang yo bojomu kuwi. Iya. Ora trimo. Trimo lho, sing trimo. Ya Dik aja guyu Dik, ki serius Dik. Iya Mas, maafin aku ya. Ya apa-apa. Apa? Jeprono Mas Jeprono. Oh, alah ora mendino. Bojomu ora Oh alah, bojone nek galak men. bojomu ora mbok jagal, Mbak. Ngono wong lanang ra duwe aji babar pisan kaya aku. Berarti jenengan kok sami. Jenengan kok malah ngaku. Lah aku ketae dadi pimpinan gagah ning kene iki. Lho ki mau aku isu-isu kan tuku LPG. Kowe dijak live TikTok. Pak, live. Ini apa? Ayo, Dik. Nyawa. Wah, langsung mentul sing wedok mencelat. Mentul bobote kelebihan sing lanang. Iya. Aku kok koyo lindu ya. Aku mumpul kene kok malah jendul. Kayak trampolin lho. Piye Dik rasane penak apa ora? Mendel-mendel Mas. Kuwi mbok jenggleng mumpul teko lho terop. Gak apa-apa, keluarga enteng-entengan. Apa anak keluarga kok enteng-entengan dene? Tegese ora nekon iki. Ayo. Ayo Mayang. Oh, urang. Urung sik to. Ngetes. Kaya mumbal wenclok bledek wapok iku kok. Gede kok mencelok. Yen memaja among kalung janur kuning Mas, aku buat Pak. Lek jegli kanggo apa? Kok kaya pentil muser ta medile. Puting beliung kok pentil muser tak Aku nerok kapok. tak Jawa Timur. Kok. Puting beliung, muser iki pitung puting beliung. Kira tak Nek pasur. ngombe obat aja kakek. Aku kadung semangat to, Dik. Ojo. Aku berpermangan yang ini. Pasanganmu apik, Mas? Bijol. Lho aja ora aja. Gurih. Lek semangat lah arep dijol. Aku ndelok-ndelok keadaan tangga ngono lho. Ayo, Dik. Nanti Ning pasar babat. Yo iki to jenenge. Ralat ya Mas.
kok malah koyo pitik anyang-anyangan to. Genep setahun bojone sampean, Mas. Ora apa-apa, sementing sampean ngrasakno penak, Dik. Iya, Mas. Ben wong lanang sing sengsara ning ning omah aja sampe sengsara. Oke. Aku ra tega nek sampean keloro-loro. Makasih lho, Mas. Keluarga kentir. Setahun nih bojone kok. Iya. Samper ngene, nang lagi. Lah sak mergo dine. Lah iya nada yang gedine. Mbok diet. Pancen musuh keluarga jariman iki repot. Dari mana untumu? Mami tak WA. Kok gini tanggane? Tanggane beres. Masih marai mbok tekane kene lho nek kowe nak iso. Kowe ape nyolong laku kowe? Ala wong ngene tok lho tuh. Lah ngene Cak, ini kan sakit. Lah iki kendangku wayahku nyapa kowe melok goyang. Sing goyang sapa? Aku mau. Aku mau kukur-kukur. Kowe lobah. Aku ini ngimbangi pasanganku, pasanganku yo melok goyang. Kok nek gak padha goyange ora teko nggon. Ya wis. Iya. Panas. Oh. Kayak sewangan yuk. Vokal. Backing Kalau Mas api. Ini bekasnya baking soda, backing vokal. baking vokal. Aduh sayang kamu kemeringet ya? Iya ini. Tisunya mana sih? Gimana sih pasanganku kemeringet? Aku kan gak tega. Mas aku Aduh lah kamu kok keluar oli toh? Pasangan kok metu oli lagi piye? Lah bocor pake. Makasih ya sayang. Udah lah sayang. Panganan makadam ya. Makadam gue ngeprot cengal muwi. Kamu jangan banyak gerak. Iya. Kasihan. Tipis-tipis aja. Iya tipis aja. Tebok kopi ya ora. Pak Kangko pengen lirik terus. Alah rawani popoi Pak Kangko jenenge. Ora wani ya. Ya gelem ora gelem ya musuhku debak kok. Tebak mawon niku diladuki mawon. Lus ora iso ngentut. Ayo, Dik. Iya. Panas udan. Udan panas. Udan panas. Panas udan, udan panas, panas udan, udan panas, panas udan, udan panas. Terus ketek bojo. Panas-panas kehujanan. Aling-aling. Aling-aling. Tapi gunung. Ya, Mayang. Nadyan wadan saratna lanang.
Masuk dangdut Mas, yo. One, two, three, four. Luar biasa. Selanjutnya adalah Mbak Niken Salindri nyuwun langsung lelagon luwih dhisik lagu Ayang-ayang jare pamundhe sing agungan dalem. Ning njaluk digarap cara gamelan. Nah, ayo. Baca. Ngomong kanca-kanca komplit Wijolaras Indonesia. Nggih.